Urip ning alas. Panase kaya ngene. Penting yo wis ngendel luwe. Kok yo ora ono wong liwat ning alas kene yo. Adate yo ana sing do ning pasar. Do blonjo. Kaya sumuk hawane ning kene iki. Wah, jan wis. Ora ono ketok ning pasar yo. Kok ana cahayu lewat ngalas. Dewe ora ana kancane. Nyawang apa sing disawang? Lho. Lah ya sing disawang ya sing dhuwur ketok ayu. Rupane ora kok ngeke ngisor. Kula ki ajeng lewat niku. Arep lewat. Lah nggih ajeng ten pasar. Wah, ning pasar kok ning dhewe. Adate liwat pasar kene iki ngejak kanca. Wis sakarepku. Bapakne apa karo wong tuane. Sakarepku arep ngejak sapa ki ya sak sirku, sak senengku kok. Lho, mula nek ning kene dhewe tak cegat. Cegat karepmu. Lho, Ngomong iki dalane aku ning ngomong kene. kok sapa wae kena nglewati papan mriki niki. Liwat kene sapa wae oleh. Nanging kowe liwat kene dhewe. Lho, ning wong ayu iki ki ayu tenan apa ngopo kowe iki? Padake peri ngono apa piye ora translat. Lemah ngono apa piye? Ayo tak coba tak tiliki. Lem aku ki sikile kaya ngopo, bener ora? Ayo ngono lho. Buyang guyu. Mangkel teh. Wah, jan iki. Awan-awan kaya ngene. Wis ngelih, luwe ngelak. Kebeneran. Ora Mapan kebeneran. sampean ki ning kene dadi apa? Dandal ngono ceritane. Lho, lah yo sapa sing liwat ning alas kene? Ayo tak cegat. Oh, cetane mono pengen bondo, duit nyo, Loh. kayaknya nek wing nyo, duit nyo, Loh. kurang lah, nyo, wes. Nek wong wedok ayu kok terus cukup duit. Lho, kok- Nek wong lanang do liwat tak cegat tak jaluk bondone. Nek wong wedok ayu ge aku yo ngelak luwe. Kok Ayo malah nek kok duit. pada kepanganan lah aku tak wene duit nek iso. Ha iki duit. Jajan. Duit nek wong ngelak kok ya terus ning adin plok duwite. Lah yo nggo tuku Disesep jajan. duwite. Ayo tetep ngelak arep nyesep duit kan. Karepmu wes aku tak lewat kene rasa ganggu gaweku. Larang ning larang. Lara ning lara. Lara karepmu ora lara karepmu. Lho, mula sawangen aku to. Sawang. Ora kaya wong kae nandang Yang uyah. Kuwi ning omah mesti karo bojone wedi wae, tapi nek bojone kan wae. Lho, aku ning alas kene iki tak nggo urip sak keluarga. Ha kene. Kok oh, kowe iki ndek kulawarga to ndek anak bojo to? Lah yo duwe. Ning kowe Ning omah. Ning nang kene aku kan ono dhewe. Rungokno. Iya piye? Kowe nguripi kulawargamu kanthi cara sing ora bener, cara njupuk maling ngecu. Kuwi barang sing ora halal. Kok ngono kok tak terus-teruske kuwi dadi laranganing agama, laranganing negara. Dong to? Lho. Ora satok kandhani kowe omong sing werna-werna. Wis ngerti nek Akhirnya wis ngerti. Gene wis ngerti. Omong Kok sik delok tak delok. Ketok iki ya rada gagah ning kok
Rambute. Loh, kaya bos. yo rambute ati dene iki apa rambute? Loh, iki kan rambutku. Kan Lah iki yo. kan. Lah nek jenenge wong desa ora duwe kan arep ngombe apa? Langsung nyecep apa? Nyecep yo karuan nyecep. Apa kok mau buyang. Brandal kok ingah-ingi. Mesti ning omah diarep bojone, kok to? Ora, apa nyawang aku? Nyawang aku kaya bojomu ora? Mangan ra doyan. Ora doyan mengentek limang. Rajana dolan nang omah bingung. Mula aku nang omah bingung nang kene iki ngalas iki. Ora rungokno ta. Ora, kowe lek latihan pirang sasi kuwi mau mangan ra doyan. Apa? Sing ngajari sapa? Aku kok tau di nek nyawang omah. Mula mangan ra doyan. Nang omahne bingung. Ayo aku to nang ngalas kene iki. Tak teruske ya. Heeh. Wong kudu waro. Ayo. Wateng ati. Do Kang Mas wong bagus. Ning ora apa-apa ora bagus. Wong ayu. Apa ora trenyo sawangan iki awakku sing lemu. Ayo, aku nyawang kowe iku terus dadi kaya gek arep tak kuwi. Aku dadi melu edan rasa ora. Wong anu kok sithik-sithik ae ora medeni blas mengguyang. Lho, mergo seneng. Nek tak medeni kok malah kowe lunga. Aku cilaka. Wis to, saiki wis ora kok kan ngomong, ha to. Piye-piye karepmu arep kepiye? Engko tak terke ning pasar kuwi to. Tak terke ning pasar iki ning pasar. Aku ki dhewe wani. Loh, saiki nang kene iki kowe karo aku. Engko bareng. Pasar. Mbok saiki ngene wae. Wis saiki tono andalanmu tetembanganmu ta apa gendang? Mbok kowe ngladeni aku. Aku mau Tak pek bojo. bojo nomor piro? Gelem ya? Ora sudi. Ayune tumpuk undung Waduh. nang nung Ya nang ampun. nung. Dasar ayu. Aku ning langkung nang Kowe ngapalne pirang sasi? Ale angel ya. Ming di ngono kowe kok ya ora gelem. Mung di ngono. Aku ki wanita ndiajining diri. Kowe arep ngrusak kawanitanku. Alung aku tumekaning pati yen. Aja ngelemo. Apa? Lho, aja ngelemo. Ora pukul-pukul iki ngopo gatel. Lho, ora gatelan. Wis kuwi. Lho, ayo mula mumpung ketemu, ayo ados bareng. Atus Bang. Gelemo kowe cah manis. Gelem ya cah manis ya? Sudi. Ora. Ngopo? Ayo ngopo? Cah gelemo kowe cah manis ora gelem. Mo. Manutako wetak pondok. Kok dadi cempoke dadi ngono? Ayo, jak sini wong nang ngalasi sak uni-unine. Arep do muni kepiye wae ora apa-apa. Kowe ora sudi aku mo. Piye? Kowe tekan ndi wae? Tak tututi, tak goleki. Mandek, mandek, mandek.